Wal jihadu te jihad iku sana mudini dadi puncak agama e a'lahu tegese dhuwur-dhuwur iki. Api-api e agama iku wong sing gelem jihad. Tapi jawe Sayyidina Nawawi inta ayana melamun dadi fardhu ain apa jihad. Kok kadang jihad ora fardhu ain, kowe wae sing temperamental sithik-sithik ngajak napa jihad. Dadi Sayyidina Nawawi lucu banget. Kadang wong seneng perang, seneng tukaran kan gak niat jihad. Pancen perangene temperamental apa? Mental, ngombe anak ya tabu-tabuan, ngombe buju ini tabu-tabuan. Barang Islam tersinggung, tambah gendel. Maka uswatae tukang tukaran. Ini dari Sayyidina Nawawi, jihad itu api-api ya agama. Itu nak tak ayana jadi fardu. Nah ini maksudnya motifnya agama, bukan kebencian. Wadah alika utai masyur ini cerita. Si Dinali utau perang sampai orang kafir, orang kuarit. Orang demi pangeran. Barang pas sampai mata ini, si Dinali raine tidur. Terus, dia langsung inkifaf anil kita. Terus gak wani perang. Ketika ditanya, kenapa kamu berhenti? Tadi saya perang, motif saya itu bela-bela ini agamanya apa? Saya aku tersinggung mergora itu di dunia. Nah tak terus, nah aku khawatir kendelku itu krono njogo harga diri. Wong, jadi wong kok alim itu nanti ngono seidina. Jadi bareng di dunia ini malah mandek. Khawatirnya dia motivasi emosinya itu karena apa? Hadun, hadun nafsu. Yang lomba sedina, gimana orang sah tiru, serah mungkin. Fatihah itu, mesti lo ngerti lo resoni itu penting Fatihah lah. Sah tiru yo kangenan, ya. Niru kangenan. Ono sing niat niru tapi raro. Namun di sunnah Rasul tapi raro karep. Ingatan gue, sunnah Rasul apapun hibati kanjeng Nabi, gue wong sing ngendikan. Niru ngono ngawas kena salah. Wong sing ngendikan nganggo kalimat, kalimat itu resiko niku mahsuroh dibatasi. Mulane ora ono wong kok ora ono ulama iku keliru. Kayak ngene mau. Nabi kan sering dawuh meneng ku afdol, meneng iku afdol. Lah saiki misale meneng sangko hak, meneng sangko maca Quran, meneng sangko zikir iki, kan yo elek. Makanya enggak bisa dawuh Nabi ra ditafsiri iku ora iso, paham ya? Mergo nek ra ditafsiri berarti angger meneng mesti apik, berarti mulang elek ngomong wiridan elek iku kacau. Jihad iku apik, jihad sing piye? Jihad sing tadi berdoain ketika Islam terdesak, ketika Islam disakiti, ketika Islam diinjak-injak. Tapi nak warawaye jihad ke kegiatan apa? Negara baik-baik saja ke kegiatan jihad itu jenenge wong nganggur, ora ono apa-apa kok gawe jihad. Nanti wong melane ditafsiri intayana. Melane dawuh Ibnu Hajar Al-Asqalani, kias iku kebutuhan, ora kok krana kita kepen ngotak-ngatik hadis iku piye, tanpa kias iku ora iso. Ini tak juga ada hadis misalnya, ini jelas terkenal hadis, ini arah kurungu buangetan. La tusafiril mar'atu fauqa salasati ayyamin illa bidhi mahramin. Mungkin sudah sering kurungu tak hadis ini. Kejogeman wong wedok iku lunga dalam tempo 3 hari kecuali bareng mahram. Mahram itu apa? Dulur kandung, bapak, ponakan, ya, balik, adik. Pokoknya mahram itu pinten pitu nih, paham ya? Ummahatukum wa khurimas alaikum apa? Ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa banatul akhi wa umanan. Wae pitu. Jare ulama-ulama saiki ngene. Mahram engko bojo bojo gak bojo gak mahram. Bojo kan mboten mahram. Darani mahram iku wong sing haram mbokne. Saiki ana wong wedok kaji mbek bojone iku sah to. Apik ta elek? Apik. Padahal hadis iku kudu ambek mahram. Terus saiki misale ana cawe dok lunga ning daerah preman muk sedina, rungokno ya. Lunga ning daerah preman ambek lunga ning daerah wong saleh 8 dina, kowe kelas endi? Saleh sing 8 dina. Nek ngono 3 dina catatan apa umume? Umume, dadi ora kok pepe ngene. Kowe di bojo ayu utawa di anak ayu lunga ning Bali. Dhewean. Anak itu kalau nembari duaan, mau sedino, gus hadis yang dilarang kan, telung dino. Lalu aku gendeng tak gendeng, nggak jawab. Tadi uang lu ngaji ilmu hadis, sojum nama di sunnah rasul, raro karpe, nak nuri sunnah rasul, teke mau telung. Dari lu lo nembari kan gak sampai telung dino, pak pesawat misal. Kita anak ayu, pak pesawat, lu nembari, telung dino tuh. Boten, terus kau mending halal, merkura sampai. Teke lu salah satu ayam, telung. Lah anakku ning Bali mok rong dino. Ning Kuta mok 3 dino. Apa mondok
15 dino lah semua tidak apa-apa. Nah, mulanya jadi orang mungkin kita orang butuh lah asal ulama lah. Ya. Tentu yang punya hak kias itu ulama. Karena apalane hadis akeh, utete yo waras, terus kelakuane yo waras. Nara ulama itu nekak nekok hadis. Pacaran jari kita arafur, aku sarap, aku sarap, aku perlu dobat, no. Paham ya? Utau wong ekstrim, ratau ngaji, pah poh. Wong ekstrim ratau ngaji, tapi pah poh. Dunia wis rusak kabeh salamat e kiamat. Rusak ora rusak kiamat itu tetap terjadi kok geger mereka. Maksudnya dunia ora rusak terus gak kiamat tuh. Wong kiamat itu kebutuhan. Bumi ku yo kesel. Srengenge ku yo. Kesel. Mulane tiap hari srengenge ku pamit tuh. Budi Gusti, tes tugas. Karpe wis semono. Tiap hari ku matur. Ora kok PPS rutin terus gak matur. Budi Gusti, tes tugas. Yo, cek. Tiap hari. Sekali konferensi ono semono kok. Ya rumah ana ya. Dadi kabeh tek hadis iku ditahmilno. Misale meneng wae, ya meneng sangka apa? Misale ana wong dijak wiridan kok meneng. Misale ana kalimat thayyibah subhanallah adada khalqi kowe meneng. Iku ya elek setan akhras. Wong ana wong muji pangeran kok ora ngambil andil malam. Iku ya elek jenis setan sing apa? Bisu. Nah hadis meneng ya meneng sangka barang sing ora pen. Mbak wong wedok itu rauleh lungo telung dino kecuali mbak makhrum maknanya telung dino itu zaman itu ukuran potensi bahaya adalah 3 hari jarak 3 hari itu potensi seorang perempuan pergi di luar kendali keluar ya, tapi mahalu syahid adalah potensi bahaya apa potensi bahaya jadi misalnya ono cah wedok mondok seminggu ning daerah wong soleh ambek ning daerah wong dolim sedino. Yo kita fatwa haram sing sedina senajan to sedina tapi ning daerah wong napa dolim perkara semangat sangka hadis iku melindungi perempuan bukan jumlah harinya napa bukan jumlah hari jadi kudu niku kudu ngaji mlane anggere ana hadis iku diterangno ulama ora diterangno ulama yo kacau dene itu semua hadis misalnya kanjeng Nabi ngendikan api-api jihad iku salat terus kowe wayahe blanja salat wayahe kerja sholat, yo kacau. Kacau itu ada aturan. Mulanya api-api jihad, yo inta ayana lamun jadi fardu. Nah, ini orang mendesak, ya rasa jihad. Jihad itu ada asal sulit. Kami, udina lilladina yukotalu nabi annahum zulimu. Jadi syarat jihad yukotalun, kita diperangi. Bi annahum zulimu, kita di zulimi. Bukan kita yang kreatif zulim dulu, gue kegiatan. Faham ya, jadi syarat jihad itu yukotalun, di perang. Kenapa kau boleh jihad bi annahum zulimu? Karena di zulimi. Mana ayat qatilul ladzina yuqatilunakum wala ta'tadu. Perangi mereka yang merangi kamu. Ora kok perangi mereka sing tengok-tengok garap ae yo ora ono ngono. Mane ngaji, cuman geger. Wis ora paham lah pokoknya ngaji. Tapi nek ngaji kok muni ora paham kan ora pantes. Ya jelas ya, jadi itu kenapa Senawawi tiap ada hadis kalau ditafsiri. Maksudnya itu kabeh butuh analisis. Tapi tentu yang punya otoritas itu ulama. Saya ulang lagi, yang punya otoritas itu ulama. Dan ulama ngendikan misalnya Syekh Ibnu Hajar, La tusafiril mar'ah faqa salah sati ayam illa bidi mahrumin wal mahrum laisa biqaidin wa innal mu'amal murad al-amnu. Yang penting itu aman, tidak harus dengan mahrum. Maksudnya dengan suami malah lebih baik. Au ma'anis watin sikotin atau bersama perempuan banyak yang bisa dipercaya. Jadi misalnya kayak bujumu lunga ning daerah tertentu, rombongan bis wedok kabeh. Lah iku ya saleh. Mergo ya mau relatif aman napa? Relatif napa? Aman. Lan nek kados riyen ibu kula haji ge piyambakan. Taun iki insyaallah istri kula haji ge iki. Anu dawuh Imam Malik, saiki haji wong wedok bareng-bareng wis ora mergo gak mungkin gak bareng kafilah, gak mungkin gak bareng apa? Kafilah. Mulai dari Imam Malik nek muwatta wa ara annal amra wasiun. Saya melihat urusan itu jembar. Misalnya wong wedok lunga haji ma'a niswatin kasiroh sikotin bareng wong wedok apa yang bisa dipercaya. Semenjak itu ya biasa. Dulu Sayyidah Aisyah Duba'ah binti Zubair ya dikirim Nabi nang Mina. Ya ora bareng Kanjeng Nabi. Mergo ma'a niswatin kasiro. Jadi kabeh ku ana elmune. Ngene do longgar ulama ku relatif longgar. Enggak semua muni sunah Rasul do longgar bu orang. Maksudnya ngaji ngaji pun. Gitu. Nah, napa ngaji? Ben kulino analisis anut ulama.
Mergo dawuh hadis iku mujmal ya, dawuh hadis iku napa? Mujmal iku kalimat. Kalimat iku ya tetep ana umum, iku butuh ditakhsis. Kados niku wau, semua dhewe nabi tadi kan ditakhsis, meneng, meneng apa? Meneng sangga barang sing layan fa'u fid dunya wa dinya.